Lur, sing bareng niki pembarange putri, namine Mbak Intan. Nggih. Nggih. Nek kalau ben mlebu TV, nek iso metu dhewe. Ya Mbak Intan, bujung wekal, kani yo, pon. Ya, dia Mbak Wedone ya, ya, orang mung tukang adang, ya, anaknya iso ngangkat dadak Mbak Yu, oke, iya, maju, on, sing metu ngulon, metu ning ngulon, sing wis. Ayo berikutnya, metu ning ngulon, buka. Aja ngetan no. Mbak Yu, metu ning ngulon. Ayo lek, atau cepet lek. Yo, yo. Ayo mau. Ayo nanti budal nek kuwi. Saubangan wae. Oke, wes cukup. Ayo, ganti, maju. Ayo cepat, langsung. Adalah, wes. Iya le, rawopo. Bon, jangan batal main. Penontonnya mundur. Hei, mundur. Oke, Bon. Tunggu. Mau tupi kendat. Bisa malih ingkang badhe lajeng penggandel klausul lunggah semenjang boten ketinggal. Ayo rame yo wes ayo ganti. Cukup, matur suwun. Wes, Putri, ape. Yo, berikutnya. Alah. Enak sing koming banget. Mau umat bocah.
Surakarta, matur suwun, sampun cekak. Nggih, panuwun. Ya terus nggih. Lakon. Matur suwun Surakarta. Kono kakek bayanmu. Krisna Jaya, matur suwun. Matur suwun, sampun. Alah salah dalan meh. Yo. Hotel Willis. Kanjo, Hotel Willis Kanjo. Matur suwun Kanjo. Bablas. Yo. Ya dalah, dikit-dikit. Ayo, ya wes yo. Kono kakek bayanmu. Sadulo, Putra Ponorogo. Wes satekan yo nger. Ngadeg. Yo. Penontonnya mundur. Wes cukup. Selaung cukup selaung. Senggulan mundur. Ayo Jet terus ke. Ora duomo. Hip. Ya, Cokro Biro matur suwun. Ayo, lali dalan nih. Yo. Purbaya Surabaya. Hei. Yo. Hop. Yes. Hey. Ponkan, matur suwun. Purbaya Surabaya. Yo. Bacot deh. Purbaya Surabaya mana iki? Hip. Nah, dalah. Wow. Surabaya. Bacot nih, Surabaya mana? Matur suwun Surabaya. Sarjaya Manggala Putra Surabaya. Matur suwun. Bon. Ayo, tarik mundur. Sarjaya Manggala sampun. Hei. Sing sama kulan kose. Hei, penampung sing sama etan. Cukup. Cukup. Bon. Haji, cukup nih. Hei, sama etan, si tongkas, budal ke. Yo. Oke, coba ini nganjo, sampun. Awas. Enggak ada lah. Hop. Stop. Mandep dhisik. Munduro. Iki kalangan reko baju jago jare iki. Are munduro. Mundur. Sing kula mundur. Ayo mundur. Iki yang mundur. Ya karo omongan ngono dutak-dutik iki ya. Domongi ya. Ayo domongi. Mundur. Syukur kowe. Ayo Badur tak kowe. Ayo syukur. Cocak Badur. Cakap. Kon mundur Mas Alfo PP ngarep dhewe Mas. Nggih, jenengan ngarep dhewe Mas Alfo. Nggih, ben rada ombo ngono lho ya. Kok kira suwi sopo. Sekulan. Iki di mana dicok? Yo, udah ke. Setio, maju. Ayo.
Oh. Pun, Sera sambut. Tarik. Sera kedua, ayo. Oh, udah jalan. Ayo, ayo. Ya. Pun, matur suwun. Bacot ke. Sera ketiga, yuk. Ayo di, hei. Alon. Sing wis ngetan, ayo bacot ke. Singo, los, SND. Sino matur suwun. Ya. Ketandi. Yo, bacot ke. Sing saka etan mandek dhisik. Oh, ayo terus ke. Sino. Sing Umbara, matur suwun. Ayo ditekke sing saka kulon. Sera nggih pun. Matur suwun Sera. Penontonnya aja mroka mlaku. Weh. Yo, cukup Sera, cukup. Yo, ndang yo. Yo. Oh. Sing saka kulon cukup. Nggih, cukup. Nggih. Lor. Cek lur iki ngene nggo saniki golek papan dhewe-dhewe reyokan duwe sawetara mesti wis tak duwe yang mene nggih monggo ditata dhewe-dhewe nggih ora